sareng-sareng sinau basa Jawa. Sakniki kita sinau babagan Pandhawa. Saderengipun mlebet ing materi, kita sareng-sareng nembang rumiyin nggih. Setunggal, kalih, tiga. Pandhawa ana 5, kesiji Puntadewa, keloro Werkudara, ketelu ya Arjuna, kepapat ya Nakula, kelima ya Sadewa, kabeh kuwi Pandhawa, cacahe ana 5. Nah, niku wau tembang Pandhawa. Adik-adik saged sinau kalian bapak lan ibu teng griya nggih. Pandhawa iku ana 5, nomor 1 Puntadewa, nomor 2 Werkudara, nomor 3 Arjuna, nomor 4 Nakula lan nomor 5 Sadewa. Nomor 1 yaiku Puntadewa, cirine rambute gelungan rapet, raine katon alus, watake jujur, adil, seneng dono, ora seneng perang, jeneng liyane Yudhistira. Nomor 2 yaiku Werkudara, cirine rambute gelungan mungkur, awake gedhe dhuwur, kukune lancip, watake ora wedi bebaya, seneng bela bebener, jeneng liyane yaiku Bima. Sing nomor 3 yaiku Arjuna, cirine rambute gelungan blungker, awake guru, raine ganteng utawa bagus, watake seneng tetulung marang liyane sing mbutuhake tetulungan, jeneng liyane yaiku Janaka. Ingkang pungkasan inggih menika Nakula Sadewa, cirine rambute gelungan mlungker, nganggo gelang utawa jamang ing tangan lan sikile, watake seneng njaga karahayaning negara. Nah, niku wau kita sampun sinau babagan Pandhawa. Cekap semanten atur kawula. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.